ora karuan. Tenan. Dengen ana wuwuh dadi swidak limo, oleh 15 jabang bayi banku mbledhos. Tenan. Lah aku ya sajeg jumblek ora nate lagi nambalke ban urung nate. Duit kuwi tak gawake 25.000 wis seneng ora karane golek duit 50 ya angel lho Mas tenan. Zaman saiki kaya ngono kuwi. Lha kok ban iso mbledhos. Nambal iso 15.000 lho ken. Piye lho ngene iki? Ang iso gaget nambalke ban iso 15.000. Oh ngono. Iya. Lah karepmu piye? Wis sangke jujur ae sangke sarepe nyuwun dana driyahe panjenengane, lek sangke dhuwitku numpuk, aku tobat aku wis ora turut dalan meneh. Aku arep golek pangan sing apik, aku wis kepengin manembah mring ngarsane Gusti supaya aku ki iso sujud sungkem ngono lho.